Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyati irda ila ta'ala al-Fatihah. Ila harat Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila harati Masjidina Rabbi rahina maulana. Ila harati Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila harati al-qudub syaminu aqam wa ghathil azam sultan lil awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa ila harati Masjidina Rabbi rahina maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. وإلى حضرة مشيخنا أستاذنا معلمنا والدينا خصوصا الشيخ دار التوحيد الحسنية وإلى حضرة شيخ بدل الكتاب أنبي الغافرين شيخ أبو الليث نشر بن محمد سماقبان أوصولهم وفراحهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا فيها بعلومه ومدنا بأسراره وعاد علينا من بركته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن عطاء بن يسار أن رجلا wa an Atha ibn Yasar lan den riwayatake saking Atha bin Yasar apa anna rajulan sunne wong lanang iku salat takon sapa rajul ka Abul Ahbari ing Ka'ab al-Ahbar radhiyallahu taala an pertanyaan hal hurrimat iki rupa pertanyaane ana ta den haramake apa al-khamru arak fi Taurat ing dalam Taurat balan jawab sapa Ka'ab na'am ya hadhil ayatu dai ikilah ayat iku innamal khamru wal maisiru maktubun fil in hadhil ayatu dai ikilah ayat rupane ayat innamal khamru wal maisiru iku maktubun ditulis fi Taurat ing dalam Taurat inna Setelah ingsun iku anzalna nurunake sapa ingsun al haqqa ing perkara hak ingsun Allah yang mesti liyudhiba bil batil wa yabdulu bihil la'ab liyudhiba sapun yen ngilangake apa hak bil batili ing perkara batil yabdulu lan ilang bi sebab hak apa alak budolanan wadufulan terbang wal mazamiru lan pira-pira sulingan wal khamru lan ara wailun utai cilaka iku li syaribiya kedue wong sing ngombe arak. Aku sama sumpah sinten Allah subhanahu wa taala bi izzati lawan kagungane Allah wa jalalihi lan kamegane Allah. Liman maring wong intahaka kang rusak sapa man ha ing keharamane khamr. Di dunia ing dalam dunia. Ini maksudnya ngerusak keharamannya khamr itu wis dihukumi syariat haram secara mutlak khamr tapi diotak-atik seakan-akan menghalalkan segala cara seakan-akan halal itu khamr itu digawe halal padahal wis haram secara mutlak illa at-tashtu angin gawe ngorong sapa ingsun hu ing man yaumul kiamat ing dalem dina kiamat walimanan maring wong taro kakang ninggal sapa man ha ing khamr ba'dama ing dalam sause perkara ba'dama haramtu ing dalam sause yen to ngaramake sapa ingsun ha ing khamr illa saqai tu kejaba ngombeni sapa ingsun hu ing man iya ha ing yo arak min hadiratil qudsi sangka hadiratil quds kira den aturake wama lan iku apa hadiratul quds ya hadiratul quds wala tawsitan Allah wal qudsu wa hadiratul jannah wa
Qala dawuh sinten Ka'ab, Allahu ta'ala Allah iku huwa ya Allah iku al-qudsu iku suci wa hadiratul jannati lan wa hadiratu utawi hadirah iku al-jannatu swarga. Maksudnya hadiratul quds iku adalah swargane Gusti Allah. Tin riwayatake sange Atha bin Yasar ana siji wong lanang kang takon marang Ka'ab al-Ahbar radhiyallahu taala, apa arak iku den haramake ana ing kitab Taurat? Ya nek siji wong takon, kira-kira ning kitab Taurat iku enek apa ora ayat sing mengharamkan ngombe arak, sing mengharamkan arak. Ya kan? Nek sing awak dhewe pelajari kan ning Al-Qur'an. Iku jelas-jelas haram secara mutlak. Iki nek wong takon enek apa ora nek ning kitab Taurat. Terus Ka'ab al-Ahbar jawabi, yo enek. Iki ayat innamal khamru wal maisiru ila akhirih iki. Yo enek, yo ditulis ana ing kitab Taurat. Tapi nulisnya mungkin inna anzalnal haqqa liyudhiba bil batil wa yabtulu bihil la'bu wa yabtula bihil la'bu waddufu wal mazamir wal khamru wailun lisyaribi aqsamallahu ta'ala bi izzati wa jalalih ila akhirih. Ini innamal khamru wal maisiru iku kan neng Al-Qur'an. Ning Taurat ya enek penjelasan sing ya tentang harame arak, tapi beda redaksi. Jadi Gusti Allah dawuh ning kitab Taurat, ingsun iku nurunake, maksudnya wis nerangake perkara kang bener supaya sing apik sing bener-bener iku iso ngilangno sing kleru-kleru. Lan supaya ilang rusak sebab hak mau. Dolanan, terbangan, sulingan lan arak. Jadi Gusti Allah wis bener-bener ngkai penjelasan sing ya memang sangat-sangat jelas tentang apa ae sing bener, apa ae sing salah. Bahkan saumpama awak dhewe gelem melajari, iku awak dhewe wis bisa membedakan iku. Wis bisa membedakan endi sing dilarang syariat, endi sing apik menurut syariat. Iku wis kabeh wis enek ning kitab-kitabe Allah. Cilaka wong kang ngombe arak. Allah Ta'ala sumpah demi keagungan Allah lan kemegahan Allah. Jadi arak itu ning kitab-kitab Allah, ning Al-Qur'an, Taurat ning kitab-kitab beliau itu wis diterang jelas bahwa haram hukumnya orang minum arak. Jadi kok saumpama enek wong dekne seakan-akan ora seakan-akan. Kok enek wong dekne merusak keharaman arak, dalam artian merusak ngene iku wis menurut syariat wis haram secara mutlak, tapi di otak-atik seakan-akan dadi halal ngono. Kok sampai enek wong ngono, supaya wong kang nglakoni ngombe arak mesti ingsun dadekake dadi ngorong besok ana ing dina kiamat. Lan supaya wong kang ninggalake arak sause ingsun haramake mesti ingsun ombene arak sange hadiratul quds. Iki peringatan ya wong sing ngombe arak selama ing dunya maksudnya. Jadi nek wong dekne terbiasa ngombe arak, maksiat ngombe arak selama ing dunya. Dekne gak gelem taubat. Bahkan saking seringe iso ae dekne nganggep arak iku ora apa-apa, misal. Maka sok bene akhirat wong iku bakal digawe ngorong karo Gusti Allah. Ning dina kiamat bakal digawe ngorong karo Gusti Allah. Ketelak. Mbah kaya apa rasane ngorong ning dina kiamat iku. Iku wong sing senengane ngombe arak.
Tapi kok ana wong sing ninggalno ngombe arak, mesti dekne ngerti arak iku haram. Syariat ya wis ngaramno. Dekne ninggal ngombe arak, maka mesti ngombe Gusti Allah ngombenya arak saking Hadratul Quds. Wong-wong sing dekne gak ngombe arak, dekne roh nek arak iku haram, ditinggalo maksiat ngombe arak, maka sok ben ning akhirat dekne bakal oleh ombenan arak saka swarga. Jadi arak swarga karo arak donya iku beda. Nek arak donya iku wis jelas-jelas haram, tapi nek arak swarga ya enake mok ning swarga tok. Qala al-faqih radhiyallahu ta'ala an, iyyaka wa syarbal khamri fa inna fihi 'ashra khisalin madhmumatin wallahu an bisab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.